Biyen zamane ditinggal lunga bojo kuwi enek lagu apa nok Jogja Priangan iki ya nangis lho. Nangis ya. Iya, tenan kuwi. Seko saiki nek krungu Jogja Priangan iki brebes aku. Brebes, tapi sakniki alhamdulillah sampun. Wis. Nggih. Enak wis ngumpul neh. Alhamdulillah nggih. Pripun Pak? Lintang Asmara nggih. Nggih, tunggal-tunggal nggih Mas nggih. Nggih. Matur suwun Nak, istirahat dhisik, mengko disambung maneh. Nggih, gunging panuwun, sepeda malih ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh dumateng kadang tamu undangan ingkang katemben rawuh kasegecakaken pinarak lenggahipun pasugatanipun monggo saged dipun nikmati kanthi raos seco lan sekica sakeparengipun atas nami saking Bapak Rigo Dalagotra Kalawangsa. Matur sembahing panuwun sedaya donga pangestu dalah sekadarman ingkang panjenengan aturaken kangge nglancaraken niat kajat saking panjenenganipun. Anggenipun netepi darmaning kasepuh amiwah ingkang putra Mahargya Siwi Mahargya ngunduh kemanten Kang Mas Dadang Yuda kalian Mbak Yu Iis Nur Halisah. Mugi-mugi pikantuk donga pangestu saking kadang tamu undangan sedaya purwa madya ngantos sak paripurnanipun menika lumampah jumbuh ingkang ginayuh rahayu ingkang tinemu jumbuh kalian kersanipun Bapak Rigo Dalagotra Kalawangsa. Nggih, sawetawis kita rantu gandeng pisawanan menika wujudipun campur sari mengke tartamtu wonten tetembangan-tetembanganipun wonten gending-gending mat-matan langgam-langgaman mangke ugi pandemen joget tayub utawi langen tayub mangke ugi badhe dipun aturaken sawetawis ngrantu kesiapan saking sedaya ibu-ibu waranggana dalah kadang pramugari. Kala wau wonten tamu saking pundi Mas ingkang badhe pisumbang lelagon Tulungagung nggih wonten kadang keluarga saking rangkah kita Tulungagung ingkang sawetawis rawuh kala wau badhe dana swanten nggih dipun kula aturaken wekdal rumiyin kagem panjenenganipun mumpung taksih nenggani wonten mriki monggo pundi saking keluarga saking Tulungagung ingkang badhe dana swanten utawi pisumbang lelagon wonten mriki monggo pundi Mas Pak Ketek pundi tinggalipun oke nggih monggo ya semangga katuran jumeneng nah mengke lek ngersake duet milih dhewe semangga kadang keluarga sawetawis katuran jumeneng nganduraken sugeng siang Bapak kok kok krasa temen Mas ngene ya sugeng siang Mas menika ngersakaken tetembangan menapa Lintang Asmara tartamtu didueti monggo Mbak Yu Emil jumeneng didueti Kang Mas iki ya nggih ngersake Lintang Asmara diracikke ca ingkang katemben rawuh sugeng siang sugeng rawuh sugeng pinarak kasegecakna pinarak lenggahipun semangga nggih, kalian Bapak sinten? Monggo jumeneng, Pak. Nggih. Kalih Bang Arjo. Oh, Bang Arjo. Bang Arjo, Masya Allah. Weh Bang Arjo kok sajae ya ampun Bang Arjo gantengnya kok kayak ngene irunge mantut ngono ya Allah sesajae kok lek gundul ngene iki ya piye ngono inggih Lintang Asmara Mas Bocil nggih monggo sesarengan papat songo campur sari yo diongkek zo cus cus
Joget Mas Arjo. Siang patoro rati moeling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sakti yang sulas Sesarengan Mas Arjo. susah jo negapan anakku Bagus antap marasatimu tresnaku telah jane rasaku ora bakal senadyan nyawa koncat saka raga wis tresna ra bisa dipisah Bapak sangat sampai sari Purnama Audio. siapa toro rati eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sakti yang sulasmi Sesarengan dapat sangat campur sari. susah jo negapan anakku Bagus antap marasatimu tresnaku telah jane kalbu
Nah, kalian panjenengan milih. Pripun? Setunggal mana nih? Oke, niki. Ya, 1 2 iki. Ayo. Lewong ki Mas. Lewong. Nah. Piyambakan tetep kula napa kalih pundi? Kalian jenengan mawon. Iya. Yo. Sing rada atos iki. Oh, ngeten Nggih, atas. sing pun kebal. Oh, ngono. Oke. Nggih. Baik. Napa, Pak? Lah, aja rogoh-rogoh to, Pak. Monggo sesarengan papat sangat. Nggih. Hatiku nalikane sepisah ketemu wong ayu dadi lagu dodo ati rinter siang dalu Baci warodo undang rasa dungat sekalbu merguya segoro kata bisa kulum ke hatimu lanjut Bapak. Nggih, istirahat sih. Oh, istirahat. Mimik. Sajake jenengan kok nggih ngulak. Nggih. Nggih lah. Rada ngelak iki. Rada ngelak. Ben awet, Gus. Nggih. Ben awet nom maksud iki. Lan jenengan kan tasih enem. Wih, ampun. Nggih. Pripun to jenengan ki enem lho, tong rambut mawon tasih prungut-prungut. Disneni Pak RT niku lho disneni nggih. Nggih, sugih rawuh Bapak RT. Pak RT nggih. Jan. Mangga. Sabdo pandita ratu mrek sliramu kadya ing sisiku mugi kok mesti ngilangi tretes lagu lagi doa pahami ketemu ayu dadi aku dodo ati kita dalu kinur baji warodo undang rasa Lerang uya
bisa kulungoke atiku. Boten ngelak pun sampun iki. Oh, sampun. Pun boten ngelak niki. Oh, mari ngelak. Nggih. Sabda pandita ratu ning sliramu yapya ing sisihku amugi gostiki ati tetes aku bakal kita wong Matur suwun. Matur nuwun Bapak Arjo nggih, mengke malih. Terima kasih matur suwun luar biasa, 2 buah tembang. Terima kasih Mbak Lia. Ingkang sampun ngaturaken sinareng kalian kadang kita, ingkang sawetawis durna swanten ingkang mugia saged damel regeng kalihipun swasana. Sawetawis ibu-ibu